Roh. Apa? Kon saiki tak takoni. Takonono. Kewan apa sing sikile 6? Ono cak. Ono. 4 ngono. 6. Apa? Gajah. Loh, lah kok iso? Lho, saiki sing kene Sing iki di ngene loro. tangan. Tangane loro ngarep ngene. Oke. Terus iku irunge iku tralene iku irung. Oh, 3. Dadi 3. 5. Dadi 3 terus sing mburi Loro. 5. 5. Sitoke. Hitungan dhewe goblok. Gajah nek ngene kebon binatang hitungan lak sikile 6. 1, 2, 3, 4, 5. Lho tengah-tengah iku. Lho iya. Duduk sikil, Cuk. Lho 6 pokoke. Duduk sikil iku. Sikil. Duduk Apa? pendoyo. Wah. Ana sepatu sing nang ngone banyu. Ro nggak? Sepatu Nang ngone air. banyu. Sepatu Iya. air. Iya. Apa itu? Sepatu boot. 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 Iya. Ono sepatu sing ning ngone luar angkasa. Gatel. Ono. Sepatu apa? Sepatu Lars. Lars. Sepatu apa? Lho, ning ngone angkasa iku. Gak ero. Sepatumu apa? Lars. Kok sepatu apa? Sepatu ular iku. Lho, ono sing sepatu iso banter mlakune. Gak ono. Sepatu boot. Lah iki mau tak sebut goblok. Lah ya banter boot. Nang banyu. Lho, Ono sepatu gak kompak. apa? Sepatu sandal. Lah kok iso? Lah iya situ sepatu itu sandal. Oh iya gak cocok Gak tujuane. kompak. Gak kompak. Ayo apa? Ayo. Ono sepatu Ono kendaraan mangane suket. apa? Sepeda kebu. Kebu. Sepeda kebo. Iya. Oh iya mangane suka. Iya. Berarti sepeda iku mangane suka. Iyalah. Dadi duduk mangan kebo. Lho. Sepeda kebo Iya. iku mangane suket. Iya, ono kendaraan mangane suket. Lah iya sepeda. Sepeda kebu. Lah iya kebone dadi Iya. sepeda. Ono kendaraan sing cilik. Apa? Sepeda mini. Duduk longgar, mini. Ayo. Sepedaku iku biyen cilik. Wis saiki dadi babak gede. kok iso. Lho, tak sirami bendino tadi gede sepedaku. Kan kira kembang ah. Lho, ya apa sih kok? Ya apa yo. Apa meneh? Ayo lho terserah kon badan apa ayo. Ro enggak? Ono sepeda sing gak gelem kalah. Apa? Sepeda balap. Wah, gak gelem kalah. Oh iya, Ayo. apa? Ayo. Ono sepeda sing gak iso mlaku. Apa? Sepeda mandek. Ye. Sepedaku iki gak iso mlaku. Mek dipancat tok ngene. Yo legrek. Lho, gak ate mlaku sepedae. Oh iya. Lho ya apa sih? Iya betul. Ono sepeda sing apa gak lanang gak wedok. Apa? Jengki. Oh, iya Janji kan. Janji. Gak cerdas. Ya, Ayo. ya. Ayo. Terus ono Iya. sepeda Hmm. sing Gak dawa gak ndek. apa? Sepeda lipat. Dilipat. Oh iya. Ayo gak cerdas. Ono sepeda sing njengkelno wong. Wah, ya gak ono, Cak. Sepeda ilang. Gak jengkel wong iki. Gak ada. Mari tuku terus ilang. Ya ampun. Oh. Apa? Sepeda ilang kok. Padahal gak nganu. Terus saiki sepedamu ilang kon gak jengkel. Iya. Lah Ngerti. iya. Ayo, lha apa kok iso jengkel? Ya ilang kok. Sing tuku sapa? Lah kok nek kon tuku sepeda terus ilang. Lah sing tuku sapa? Kon. Lho, lha apa gak Sing tuku? ilangno aku. Apa gak jengkel kon Tak ndak? cokot butakmu. Ayo, Ayo apa? sepatu. Saiki. Sepatu. Ya. Sepatu apa sing sisian? Ya, apa sih? Sepatu apa sing sisian? Sepatu apa? Kabeh sepatu iku sisian, goblok kon iki. Oh iya. Lho kiwa mbek tengen, kon gelem sepatu tengen tok. Iya. Ah iya. Pinter, iya. Pinter aku sih. Iya. Oke. Yo. Ono sepatu Heeh. sing paling gaya. Sepatu apa? Pantopel. Lho. Pantopel. Oh iya sing Lars iki sing buku. Las apa ae. Iya. Iku basa Londo sepatu Lars iku Lars. Ono sepatu sing gaplek, Cak. Apa? Sepatu males, Kok iso? sepatu santai.
Oh iya, tengok-tengok ning ngene. Ono sepatu sing gak iso rusak. Sepatu di gua. Ah, gak iso Sepatu rusak. colong. Ngawur. Sepatu di gua. Ngawur. Sepatu dicolong. Alah sepatu karet. Gak iso. Gak iso rusak yo Mas kon sawat-sawat to gak iso rusak. Diobong. Iya. Tapi kan gak iso rusak. Diopo ya rusak. Ya. Nyenyek nek diobong iku gak rusak. Lah iya rusak tun. Oh. Kandhane iku rusak iku. Wah, gak bodhi. Rusak mbek nyenyek iku seje. Gajah Apa? Mada iku dulure pira? Akeh. Pira? Ono sing gajah ning Ono kebon pira binatang. sih ngomong Ono aja. sing gajah ning kebon binatang. Ono sing salah. gajah ning ngene Telu, Cak. alas. Telu. Lah kok iso? Gajah Mada, Gajah Uling, Gajah Duduk. Sarung lah. Lho gak urus pokok dulure telu. Oh, iklan ngono iki. Lho, ya Ono gak. iklan kok sarung yo. Ya engko. Ya. Ayo apa deh? Gajah duduk. Ya. Apa kok gajah iku duduk? Ayo. Soale kepegelen. Ah, salah. Apa? Soale gajah iku Apa? sikile gak duwe. Lho ya apa sih? Gak duwe sikil, dadi longgo terus. Lho ya apa sih? Lho gajah gak duwe sikil lak longgo terus. Gak masuk akal. Akal sih gak masuk. Kewan apa? Lek flu iku paling soro. Apa? Gajah. Kok iso? Lho, lah lek flu irunge dawa apa gak soporo deh. Oh, iya. Ya. Ah, gak masuk akal lah Iya, malah. iya. Nah, Ayo. gajah apa? Ah, gajah numplek. Gajah Uling, Gajah Duduk, Gajah Mada. Ayo. Hah? Ayo gajah. Iso mikir pendeli ayo. Ayo, Ayo. kena apa? Kena sadar utuke mandek ya. Iya. Gajah mbuh. Lu gajah. Wis, caremu lah. Kewan apa sing glundung? Heh, Kewan apa sing glundung kayak bal? terenggiling. Oh iya. Lu aku. Iya, Terenggiling. dulure soalé. Iya. Dulure soalé. Oh, family sih. Iya. Kewan apa sing nyolongan? Eh, Kewan apa sing nyolongan? kewan maling. Salah. Apa? Codot. Kok iso? Lah nyolongan. Kowe pencite apa gak colong? Oh iya. Ya, ayo. Iya. Ayo. Terus codot apa sing gak nyolongan? Gak ono, Cak. Ono Apa? codot sadar. Lha gak gelem nyolong. Salah. Ajane duduk codot sadar. Apa lu? Codot tobat. Lah iya codot Wah, tobat. kali. Oh, Tak kandani. iki akeh sing tobat. Oh lho. Lho, Gak iso tobat iki codot kaya cobat iki lho. lho codot kok codot ae tobat kok. Ya apa sih kon? Kewan apa sing paling dhuwur? Dhuwur kewane. Apa? Harimau. Salah dhuwur kewane wis. Ayo. Jerapah. Salah, kalah dhuwur. Apa? Semut nang dhukure apartemen. Dhuwur deh. Oh iya. Goblok ya. Nah, kewan apa sing paling dhuwur maneh? Gak ono maneh. Ono. Semut nang ngene pesawat. Ah, gak. Ngawur ae. Semut nang ngene mego. Semut nang dhukure gunung. Lah iki kalah ya apa? Iya. Lha iya apa? Berarti kabeh kok. Bel. Arek kondangan ayo, wacana. Ayo. Kewan apa sing paling ndek? Kewan kepetek. Iku gak iso. Kewan nang ngene anu, nang ngene got. Gak. Kewan jublang. Oh, kewan nek jero laut. Lho. Berarti nek jero Kok laut. iso ndek lho. Iya. Oh, Kewan apa sing ndase awake ning ngene sikil? Kewan apa sing awake ndase ning sikil? Terenggiling, Salah. nyambik. Salah. Apa? Pitik cilik keidekan. Lah ning sikil kabeh. Lho. Ya keidekan kono ning sikilmu kewane. Kewan apa? Sikile nang ndas, awake nang ndas, ndase nang ndas, modar kon. Ayo. Kewan sing kon dekek ning ndasmu. Wong kedol pitik dal kene. Oh iya. Sikile nang ndas. Pitik. Awake nang ndas. Iya. Ndase nang ndas. Iya, yo ayo. Tokno ilmumu ndo. Lho, cek kurang iki. Kurang boleh. Boleh Kurang apa? piro? Kurang. Akan baik. Iya, ayo, saiki. Ayo. Apa? Oh. Kewan apa sing gak teli? Hah? Kewan apa sing gak teli? Apa? Ekolondo. Loh. Oh ngawur. Hei, nanti kon. Gak teli. Gak,